ayu badhe tindak pundi katinaren tindak wae ora numpak taksi dhewean opo ora wedi timbang nganggur kula ngancani Resan mas alias kebetulan belanjane kata rada kabotan yen purun enggal-enggal ngrencangi tekan ngomah mangka kula opai Kulekan kowe momongan niki plonjo nopo mbak yu badhe pindahan pun kelemas sampean ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan plonjo nang pasar paing owing awan rondo tenggoku ora patek penting ning Semarang mas tuku gelang apa anteng-anteng Josu Malang yen beda dijamin kempling tenang Mbak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean opo ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani Meresan mas alias kebetulan Menjane kata rada kabotan yen purun mas enggal-enggal ngancani teka ngomah mangke kula opai nasi goreng ketoplas kulekan kowe momongan niki plonjo nopo mbak yu badhe pindahan Tulas kula sampean kuciwa kula randa anyaran ditinggal lunga awan-awan plonjo nang pasar paing wing-wing prawan rondo tanggoku ora patek penting ning Semarang mas tuku gelang apa anteng-anteng Josu Malang ya pen rondo dijamin kempling terima kasih